alas. Stok kancane. Yen kowe kepengin ngerti sapa kang dadi. Nek yo tetep kuwi sik Ngaten. Ya cek resa. Nuwun sewu nggih Papan sedulur. tegelan ning papan kene ana papaman kang loro kakak. Sliramu njaluk urung dia kaya loro kabeh. Nggih, nuwun sewu nggih sedulur. Tenane panjenengan sak lale iki sinten nggih? Ya tepungake aku Retnawati. Lawati. Ingkang setunggal Lan aku Retnawulan. Nawulan. Mosok daline sapa kowe saklono? Kula Jaran Purnomo. Kang sawiji. kula jaran satu. Estu panjenengan Kusumaning Ayu Retnawulan lan Retnawati. Kuwi pancen Atmajane Sinuwun Prabu Brawijaya maring laras to. Ngeten nggih, tiwas kemapan keleresan kula saged pinanggih dumateng panjenengan jalaran wedal sapunika kula lebetaken Giri Patemboyo. Awit punapa? Sak sampun panjenengan anis saking taman Negari Majapahit Sudarma panjenengan ngawontenaken Giri Patemboyo. kuwi pancen bener. Jaran Purnomo lan jaran. Iji Kula Ora mung cukup sliramu ketemu kelawan aku. Nganti aku temu kono ing papan kene jaran aku iki dioyak-oyak kelawan Kanjeng Hadipati kang ora cacahe. kalamun to mboten sisip Hadipati Minakdali Seta lan Minakdali Mangkara to. Kuwi bener. Awit kabar ingkang tampi ingkang dosta panjenengan punika nggih Hadipati saking Kadipaten Dambangan. Kula saka kuwi jaran Purnomo lan jaran Sari. Nggih. Gelem kowe pareng pitulungan kelawan aku merga wektu dina iki uga Adipati kang lara cacah iki Agung gawe. Aku sing nyelametake Jus. Kowe wis tak tukokke becek. apa becek niku? Becek iki wae wedhus sing dikelo ki lho becek. Boten. Cokoke kok becek. nuwun sewu. Estunipun panjenengan niku sinten nggih? Aku Dewati Blambangan. Menak Dali Mangkara. Minakdali Mangkara. Bupati saka Blambangan. Ingkang sawiji. Aku kadange Dali Seta. Minakdali Seta lan kowe Adipati Minakdali Mangkara. Kok nganti kowe ngoyak Kusumaning Ayu, putra-putri wonten ing Praja Majapahit. Apa wigati? Kowe calon bojoku kok ora tak oyak wong mlayu kuwi njaluk plembungan ra tak tuku. Kowe calon nang ora ngerti karepe wong. Nek ana wong lanang koyo karo wong wedok iku ya seneng. Nanging kasunyatane Kusumaning Ayu ora gelem. Iki dudu urusanmu. Perkara Sing baku aja nganti melu cantuk langkara iki. Kanjeng Hadipati Minakdali Seta lan Minakdali Mangkara. Kula mupuh Giri Patembayanipun Sinuwun Prabu Brawijaya maring laras. Marang sinten kemawon ingkang saged ngundurake atmajanipun boten sanes Kusumaning Ayu Retnawulan lan Retnawati lamun to kakung badhe dipun jodohaken. Mila kula ingkang badhe rangket dumateng panjenengan. Aku percaya awet dia. Gumunmu piye? Jebule iso ngledhok. Lho, tanganmu ki kondang. Tangan gunung jubluk Segara. Jaran Sari, Jaran Purnomo. Piye sakwise ngemuku sayembara? Nuwun sewu nggih Rama. Pikantuk berkah mewah pangestu panjenengan ing titik kalenggahan punika kula saged ngunduraken Kusumaning Ayu Retnawulan lan Retnawati. Iki putra dalem Majapahit. Menika lho. Jaran Sari lan kowe Jaran Purnomo. Dawuh. Wis kaweca tembung kuyan kowe bisa ngunduki putra dalem bakal tak akoni putra. Yen ngono kowe tak akoni putraku Jaran Sari. Jaran Sari. Kamulyan
sampun wal saking Dipati Blambangan. Yo, saiki bebarengan, yo tak sowanke ana ing Mojowae. Monggo model Agung Semaya. Nami ngaten monggo jerakan. Amit kowe kang sowan. Satrane sapa sing nolong karo Ingkang saged dateng kula menika mboten sanes Kanjeng Adipati Minak Daliseta lan Minak Dalimangkara. Oh sing nalika nglamar sing kok tampil ka. Udo pengrawit Paring pangandika sinuwun Prabu Maling Laras. banjur sapa kang bisa mupu marang sayembaran ingsun. Kepareng muju atur ingkang saged ngunduraken ingkang putra Kesumayu Retna Wulan mewah Retna Sari boten sanes Jaran Sari lan Jaran Purnomo. Pirana miki Jaran Sari, Jaran Purno. Dawuh katinggalan sedulur. Bener kowe kang bisa untuk kembarang putra. Punika lho. Ya, ora bakal silang Sinuwun cik men perkawis menika gamblang wijang boten mangu-mangu sak lebeti rumanah panjenengan. ya. Kula kepareng bloko dhateng ngarsa dalem nggih. Subuh prasojo wae. Jaran Sari, Jaran Purnomo. Menika yektos putra kula piyambak. Putramu dhewe. Ngaten nggih. Ya, ya, ya. Alam lelampahan kak rumiyin pancen kula nilar putra kalih kang wonten ing pertapan Mahamaru jebulipun nggih putra kula piyambak. Iya, iya. Nanging sinuwun kaweca panjenengan sok sinten kemawon ingkang saged ngunduraken dhateng ingkang putra nak wadon panjenengan seduluraken yen kakung panjenengan pundhut mangku utawa panjenengan jodohaken. Iya, iya, iya. Lah niki anak kula sing saged nggih boten ketang kados pundi nggih kedah dipun jodohaken dhateng ingkang putra. Apa maneh sewarga dhewe. Boten ngrenggahaken Lah. kaping sing susum. Antarane Jaran Purnomo lan Jaran Sari iki sing pernah kula sing ndi? Kula Niki Jaran Sari. Jaran Sari sing pernah kula. Ya, Jaran Sari kowe bakal tak jodohke marang putraku Retna Wulan. Retna Wulan. Ya. Ayu nggih. Ayu anake ratu Rayu. Jaran Di sini-sini Rama. Purnomo, Nggih. kowe tak jodohke marang putraku Retna Sari. Sari. Boten cukup. Suwun Do pengrawit. kula kinten Mojopahit sampun kalis ing sambikala. Ngrantos dinten ingkang becik kagem dadhaupanipun pemanten ingkang putra. Merga niki sampun surup Surya panjenengan ratu kang saged Ya. ngebari. Nek ana kekurangan njaluk pangapura karo bapak ingkang ameng tukati. Nggih. Jaran manungsa kuwi kudu salah lan lali inopati. Kuwi dadi jadangane manungsa. Ayo padha ngasuh sawetara mangko dalu jayati markarya maneh. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi